Ibadah, iya. Untung tertolong gak sudah mokel aku. Masih Alhamdulillah. aku sekolah bareng ya poso-poso. Ayo lari terus ono dodol kolak, aku tuku kolak sak mangkok. Wis alhamdulillah ya. Sampean tertolong maksudnya? Mangkok. Sina, sampean poso nang sawah. Sawah macul. Terus Gak kuat aku tuh mokel aku. Tertolong wong dodol kolok. Kolak, aku tak sak Terus? mangkok. Dadi ya Sampean nombe. ya iya. Ya ya batas. batal sih. Ya iku padha mokel kan. Iya. Seperti kan niate inama malu bini ya. Iya, tapi kan ya ono syarat-syarate poso iku. Ono hukume, ono ono cara ngono sing gak oleh iku apa. Aku meh mokel, aku Lah iku wis mokel. Ngene lho lo. Mangan opo-opo ae iku mokel. Nek durung wayahe buka. Ngerti aku, aku kontong gak mokel, aku imanku kuat. Lah iku mang, kolok iku mang. Man kalo Tertolong iki. Lah ya sampean pangan kan? Iya. Lah yo mokel. Lah gak mulak, aku kuat aku mokel. Iki lho yo opo sih, Rak? Iki ya apa sih? tapi sampean salah saja. Lu tak salah piye? Nama alu binian. Nama malu. Nama alu binian. Malu. Nama ak malu bini. Nama- Makrote kudu jelas. Makori duwite. Duwite. Idehar cara. Tapi ya Iya, tapi yo iku jenenge batal, wis membatalkan puasa. Iya, kayak aku poso iku menjada wajada. Apa hubungane? Kebersihan dari iman.